Asik sesepuh temenan dan cek meteklis. Kok jelas bae kok. Seger waras kok. Cak sampure cak. Ilange gelang kalung kangene ati ya. Matur panjenengan Mas Omek ing wonten negeri jiran Mas Omek. Nah, ilange gelang kalung kangene ati. Mas Minut itu Balabanggang iki mat kalus bidalu ya. Wonten ing Balabanggang. Mas Tejo ing wonten kawasan London. Ayah Perek Tesa ya. Ayah Tesa Mas Tejo ing wonten London sinambi pakarya. Mat menonton. Pak Sopi Kayet gini Imbang Lamongan Sopi selamat malam Pak Sopi Logop budal Mas Omek Logop ten wakit gelogok aku mung tansah kelingan nalikane biyen urip barengan senajan wis pisah suwe rasa kangen kok ya kaya ngene ora gampang gonku lali janjimu yen mung tansah tau kami kalung dadi saksi pungkasane ilang ana nganti pancen kowe ora ketun ninggal aku babar pisan ora gumun jasare ana liyane luwes saka aku tapi sanyenake tresno ati pamitane bondo donya kuwi dudu gorane nanging batinku ralila gelang kalung mbok wenehke wong liya
kira